Pemekadan. Nggih, niki wonten Recala sadèrèngipun Sri Huning Hasdungkara dongak badhe kaleksanan rumiyin. Mengke kantun panutup ngaten nggih. Kunjukatur panjenenganipun Bapak Triyono monggo kepareng ngaturaken Hasdungkara dongak. Sasana mulya katur nuwun. Nggih pangapunten mengke kirab kasatriyan kaleksanan paripurna Hasdungkara dongak mekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalina wal akhirina wa sallim radhi wa tabaraka wa ta'ala kulli sahabati sayyidina rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Allahumma ij'al hadzal urs wa ma sandika wa ba rahmah wa zawjatah mawaddah wa rahmah wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul kubra. Allahumma barik lahum fi umrihima wa rizqihima waj'al auladahum salihah nafi'ah mubarakah lahum fid dini wad dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kawis tinggal nggih sampun paripurna nggih nyebut santun busana satria. Yo diaturne ngeras pantes nuhuni dawuh pamundutan saking panjenenganipun Bapak Amir Sri Huning Ca. Pokoke sembuh anang. Wes awakmu ngombe ngono ae. Dino iki wis enak-enake wong iki. Saking piring temanten. Iki terus dibablasne ning dipogok ning podang kuning. Waktune wis awan. Ayo langsung jeblokne ning podang kuning ben rata. Niki sedaya sinipun keluarga saking podang kuning ditayubne. Nggih, gayab tarup.
Niki kula bakdone riyen nggih, Yes. dirampungan dulu. Anang, nang kowe rene nang. Ya, iki bablas podang kuning. Podang kuning. Heeh. Cokek sing keras jare. Cokek. Nggih, mangke pangapunten Cokek konco katur, kadang-kadang keluarga agung saking Brendil mangke podang kuning kakandhek paripurna mekaten nggih, pangapunten sedayanipun. Yuk. Mas Gareng. Kene. Melok. Lah, iki wis pokoke nganteni ben ning kono. Kahanan. Ayo. Matur suwun Bapak Sutarman. Sampun paring dono dhateng Mas Anang Gareng. Mbak menawa ki Mbah Lurah. Mbah Bangga. Oh ya sapa ngerti kok ya. Bapak kakuk sekalian Ibu, kadang besan monggo keparjikar wonten wira ngajeng. Monggo Bapak Sujapar wonten wiwara ngajeng. FY Audio. Nah, Anang nyedak Mbah Lurah. Yawe Mbah Lurah kan lho.
Anang. Anang. Timbal-timbal lurah iki lho. Matur suwun sanget keluarga agung saking Brendil nggih Mbah Yasin sedayanipun